Alhamdulillah, syukur. Masuk blok teman teman Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qalu ma antum illa basyarun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Qalu pada ngucap sapa kaum ma antum ora ana utawi sira kabeh. Qalu pada ngucap sapa kaum ma antum ora ana sapa sira kabeh. Iku illa basyarun angin manusia mithluna kang madani kita yakni ngersakaken sapa Allah ma antum ora ana utawi sira kabeh iku mursaluna kang den utus kabeh bal antum balik utawi sira kabeh iku basyarun manusia mithluna kang padani kita. Wa ma anzalalan orang nurunaken sapa ar-rahmanu Allah kang persifatan ar-rahman min syai'in saking siwiji-wiji. In antum ora ana utawi sira kabeh iku illa takdzibun angin gorohaken sapa sira kabeh. Falamma sami'a mangka ing dalem nalikane ngrungu sapa ar-rusul pira-pira utusan. Hadza iki ikilah kaum min ahli Antokiyah saking penduduk Antokiyah. Qalu pada ngendika sapa rusul Rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Qalu pada ngendika sapa rusul Rabbuna utawi pangeran kita iku ya'lamu ngawruhi sapa Rabbuna inna istuna kita ilaikum maring sira kabeh iku lamursaluna yakti pira-pira utusan. Wa ma alaina lan ora wajib ing atase kita wa ma alaina iku ora wajib ing atase kita illal balagu angin utawi nyampeaken al mubinu kang pertela. Ay wajibat tegese wajib alaina ing atase kita apa tablighu risalati nyampeaken risalah li anna Allah kana sunna Allah taala iku arsalna mutus sapa Allah ing kita ilaikum maring sira kabeh bi anna muakum gambare kelawan nyentang ngajak sapa ingsun ing sira kabeh. Bi anna dumakum gambare kelawan nyentang ngajak sapa ingsun ing sira kabeh minal batili tinggal saking perkara batil ilal haqi tumeka maring perkara kang hak. Fawajaba maka wajib alaikum ing atase sira kabeh apa antasaddaku yang tak benerakan sapa sira kabeh kalamana ing kalam kita ing pengucape kita wa tu'minu lan yentangi manakan sapa sira billahi kelawan Allah wa bi risalatina lan kelawan kautus kita falamma sami'a mangka ing dalam semangsa ning rungu sapa ahlul antokiyati
desa Antioquia hada ing ikilah qaul qalu ngucap sapa kaum qalu ngucap sapa ahli Antioquia inna satuhuna kita iku tatoyarna tanpa ala sapa kita bikum kelawan sira kabeh wadhalika utawi mengkonon tatoyarna iku innal matara satuhune hujan iku hubisa dari keker opo mator anhum saking ahlu Antioquia atau kaum wa kathurat lan akeh bainaum ing dalam antarane ahlu Antioquia opo amradun pira-pira penyakit mukhtalifatun kang beda-beda faqalu maka mengucap sapa kaum ahlu Antioquia ma sobatna ora tau kenani ing kita opo hadal baliyati opo hadhil baliyatu ikilah kepailan illa bisyukmi kudumikum angin sebab olone tekane sira kabeh angin kelawan sebab olone tekane sira kabeh lianna kunusul kita iku maraina orang ningali sapa kita hadil asya'a iki ikhlas perkara qabla maji'ikum ing dalam sadurunge tekan sira kabeh ila baladina maring desa kita tsumma qalu nuri ngucap sapa kaum lirusul maring pira-pira utusan la illam tantahu larjumannakum wa lamassannakum minna adzabun alim la illam tantahu lamun yakti lamun ora maringi sapa sira kabeh la illam tantahu yakti lamun ora maringi sapa sira kabeh lanarjumannakum mangka bakal ngerajam teman sapa ingsun ing sira kabeh lanarjumannakum mangka bakal ngerajam teman sapa ingsun ing sira kabeh wa yamassannakum lan yakti bakal ngenani sapa wa yamassannakum yang yakti bakal ngenani teman sapa kita ing sira kabeh yakni ngersakaken sapa Allah illam takunu lamun ora ana sapa sira kabeh iku muntahina pira-pira kang mareni an halikum saking tingkai sira kabeh lanakot talannakum maka yakti bakal mati teman sapa kita ing sira kabeh yakti bakal maka mati teman sapa kita ing sira kabeh bil hajarati kelawan pira-pira batu wa sobakum lan bakal makenani sapa ingsun wa sobakum lan bakal ngenani ing sira kabeh minna saking kita opo adzabun siksa alimun kang lara ai muallimun tegesekan den lara akan syadidun kang banget falamma sami'a mangka ilm sanang-sane murungu sapa ar-rasul pira-pira utusan hadza ing ikilah qaul minhum saking kaum ahli Antioquia ucapan minhum saking ahli Antioquia qalu pada ngucapan ngendika sapa rasul ta'irukum ma'akum a'in rukir tumbal antum kaum musyrikun ta'irukum utawi tampalara sira kabeh iku ma'akum serta sira kabeh ai asobakum tegese makenani ing sira kabeh apa syukmukum alane sira kabeh bikufrikum sebab kufur sira kabeh wa bikidbikum lan sebab golahaken sira kabeh yakni ngersakaken sapa Allah asobakum makenani ing sira
asobakum makanan ing sira kabeh apa asyumu ala aing dukirtum anatah ora den pituturi aing dukirtum anatah ora den pituturi sapa sira kabeh aing dukirtum anatah ora den pituturi sapa sira kabeh bal antum balik utawi sira kabeh iku kaum musrifuna kang nglewati batas ayin wa'altum tegese lamun dituturi wa'iltum tegese lamun den pituturi sapa sira kabeh wa'iltum tegese lamun den pituturi sapa sira kabeh billahi kelawan Allah tatayyartum mangka tampala sapa sira kabeh bina kelawan kita au tuwa'idtumuna atau ngajak-ngajak sapa sira kabeh na ing kita birrozmi kelawan den rajam bal antum balik utawi sira kabeh iku kaumun musyrikuna kang pandang musyrik kabeh fatajriuna maka kendal sapa sira kabeh ala qatli rusuli ing atase mateni pira-pira utusan Fabalago mangka nulit Mekah apa dalikal khobaru mungkon cerita Habiban ing Syekh Habib Najjar kemarin wajah min aqsal madinati rajul yas'a qala ya qaumi ittabi'u mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun wajah alan tumaka min aqsal madinati saking katoge Madinah saking katoge kota itu desa Antioquia min aqsal madinati saking katoge kota Antioquia sapa rajulun wong lanang yas'a kang lumaku sapa rajul wa huwa halau tawi rajul iku Habibun Najjari Syekh Habibun Najjar wa qala lan nika sapa Sudi Syekh Sudi kana ana sapa Habibun Najjar iku kisoron petani wa qala lan nika sapa Syekh Wahab kana ana sapa Habibun Najjar iku rajulan wong lanang ya malu kang menggawe sapa rajul al-harira ing sutra wa kana ana apa manziluhu umay Habibun Najjar iku inda aksobabin indal sandinge lebih katok-katoke pintu min abwabil madinati saking pira-pira pintune kota Antioquia wa kana lan ana sapa Habibun Najjar iku rajulan wong lanang da sedekatin kang anduweni sedekah sering bersedekah yajma'u ngumpulaken sapa Habibun Najjar kasbahu ing penghasilannya Habibun Najjar Abu Habibun Najjar idza amsa indal nalikane manjing sore sapa Habibun Najjar fayaksimuhu nulim bagi sapa Habibun Najjar ing kasbahu nisfaini ing bagian fayatma'u ta'at ma'at ama atamitin payut imahu ini kembali to'ama fayat amu maka aweh mangan artinya yat amu jadinya yat amu kan ini ma'u fayat amu lan maka aweh mangan sapa Habibun Najjar nisfani sebagian liiyalihi maring keluargane Habibun Najjar wa tasaddaqu lan bersedekah lan sedekahaken sapa Habibun Najjar binisbihi kelawan setengah kang meneh binisbihi kelawan setengah kasbuhu al-akhara kang meneh binisbihi kelawan setengah kasbuhu al-akhari kang meneh alal fuqara ing atase pira-pira kang fakir falamma balaghahu mangka ing senangsane temeka ing Habibun Najjar
apa anna kaum mau setunai kaum Habibun Najjar apa anna kaum mau setunai kaum Habibun Najjar iku kosodu pada neja sapa kaum qatlar rusuli ing mateni pira-pira utusan jaa mangka teka ing Habibun Najjar hum ing kaum sa'ian hale wong kang melayu sa'ian hale wong kang melayu qala ngendika sapa Habibun Najjar ya qaumi he kaum ingsun ittabi'u anta sapa sira kabeh ittabi'u anta sapa sira kabeh al-mursalina ing pira-pira utusan al-mursalina ing pira-pira utusan ittabi'u tegese manta sapa sira kabeh man ing wong la yasalukum kang ora jaluk sapa man ing sira kabeh la yasalukum kang ora jaluk sapa man ing sira kabeh ajron ing ganjaran wa hum halu utawi rusul iku mutaduna wong kang den diparingi hidayah kabeh wa hum lan utawi rusul iku mutaduna wong kang den paringi hidayah kabeh wa fi riwayat Qatadah lan ing dalam riwayat Qatadah Imam Ibnu Qatadah kana ana sapa Habibun Najjar kana ana sapa Habibun Najjar iku fi gharin min gua ya budu hal nyembah sapa Habibun Najjar Rabbahu ing pangerane Habibun Najjar falamma balaghahu mangka ing semangsa itu mangka ing Habibun Najjar khabaru rusuli ing ceritane pira-pira utusan atahu mangka teka sapa Habib ing rusul fa adharu mangka pergelaaken sapa Habibun Najjar dinahu ing agamane Habibun Najjar wa qala ngendika sapa wa qala ngucap sapa Habibun Najjar al ayata ing pira-pira ayat itu pertanda wa qala ngendika sapa Qatadah Imam Qatadah lama intaha indan semangsane rampung sapa Habibun Habib ila rusuli maring pira-pira utusan wa qala ngendika sapa Habibun Najjar lahum maring rusul atas aluna anatah jaluk sapa sira kabeh atas aluna anatah jaluk sapa sira kabeh ala hadir risalati ingat seikilah putusan ajron ing ganjaran ala hadir risalati ingat seikilah putusan ajron ing ganjaran qalu menika sapa rasul la ora atas aluna la ora walakin nakulu tetapi ngendika sapa kita ittabi'u pada anta sapa kabeh ittabi'u pada anta sapa kabeh faqala maka menika sapa Habibun Najjar ya qaumi he qaum isun ittabi'u pada anta sapa kabeh amrusalin ing pira-pira utusan ittabi'u tegese anta sapa kabeh man ing wong la yasalukum kang ora jaluk sapa man ing sira kabeh ajron ing ganjaran wa hum hale utawi rusul iku mutaduna wong kang den paling hidayah kabeh wa yad'unakum lan pada ngajak-ngajak sapa wong ing sira kabeh ilal huda maring pituduh wa ila tariqin maring jalan mustaqim kang jejeg falamma sami'a mangka ing semangsa nemu sapa kaum Habibun Najjar dalika imam konon perintah ittabi'u qalu pada ngucap sapa kaum lahu maring Habibun Najjar anta utawi sira iku kunta ana sapa sira iku mukhalifan wong kang melayani lidinina maring agama kita lidinina maring agama kita mutabian hal wong kang anut lidiniha ulai rusuli maring agama iki ikilah pira-pira utusan faqala maka ngucap maka menika sapa Habibun Najjar wa ma liya abdul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un wa ma liya lan ora ana iku kadue ingsun wa ma liya abud wa ma lan ora ana utawi ingsun wa ma lan ora ana wa ma lan utawi perkara lika iku kadue ingsun salah wa ma lan utawi perkara iku lika kadue ingsun la aku dahale ora nyembah sapa ingsun alladzi ingda fataroni kang dari akan sapa alladzi ingsun fataroni kang dari akan sapa alladzi ingsun ai
ai bi ai sababin tegese kelawan dia sebab ai bi ai sababin tegese kelawan dia sebab la a'budu ora ibadah sapa ingsun ora nyembah sapa ingsun khaliqi inggat kang bedakan ingsun khaliqi inggat kang bedakan singkung wa ilaihi lan maring alladzi turja'una bakal den balik akan sapa sira kabeh turja'una bakal den balik akan sapa sira kabeh ai turadduna tegese den balik akan sapa sira kabeh indal ba'si indal nalikane tangi kubur fayujajikum maka mal sapa ladzi sira kabeh fayujajikum maka mal sapa ladzi sira kabeh bi a'malikum kalawan bi amal-amal sira kabeh kila diucapaken ado panyandarakaken sapa Habib li fitratin maring kejadian ila nafsihi maring awak dhewe Habib wal marju'u lan balik ilahi maring kaum li anna fitrata karena sunah sifat fitrah iku akal nikmati labat nikmat wa kanat lan ana apa fitrah alaihi ingatasa Habibun Najjar iku adhar lebih pertela wa fir ruju'i lan ing dalem lafaz ruju' makna zajri utawi makna nyegah wa huwa hal utawi zajru iku kana ana apa zajru iku aliyaku lebih patut bihim kelawan kaum wa qila lan diucapaken apa ana sunai kelakuan iku lamma qala inal semangsane ucap indika sapa penajat ittabi'u al-mursalin ing lapan ittabi'u al-mursalin akhadhu mangkan ngaca nyekel sapa kaum ing Habibun Najjar wa rafa'uhu lan pada nglaporaken sapa kaum ing Habibun Najjar ilal muluki maring raja faqala maka ngucap lahu maring Habibun Najjar sapa al-mulku raja aku ta'ana sapa sira iku tabi'an mongkaan lahu maring rusul faqala maka ngendika sapa Habibun Najjar wa ma liya'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Jadi masih cerita tentang Habibun Najjar, cerita tentang utusan yang dibawa oleh yang dikirim oleh Nabi Isa kepada kaum Antiokhia. Ini kaum itu berkata, penduduk ahli Antiokhia berkata, kamu itu bukan siapa-siapa, kamu hanya manusia biasa seperti kita. Dan tidak pernah ada Allah memerintahkan sesuatu kepada kalian kecuali kalian itu berbohong. Jadi masih percaya kena seumpama utusan itu adalah utusan dari Nabi Isa untuk mengajak ahli Antiokhia kepada penyembahan Allah. Kemudian Rasul itu utusan meminta. Rasul itu menjelaskan bahwa Tuhan kami Rabbuna ya'lamu inna ilaikum mursalun. Tuhan kami itu tahu bahwa kami adalah utusan. Wa ma'alaina illal balaghul mubin, dan kami tidak membawa apapun kecuali penjelasan yang jelas. La ilam tantau kemudian qalu inna tutayyibna bikum la ilam tantau najmannakum limasannakum minna adzabun alim. Malah kaum Antiokhia itu berkata, semenjak kedatangan kalian kami ketimpa kesialan. Jadi kesialan itu berupa apa? Berupa hujan tidak turun-turun, kemarau panjang, al-matar hubisa anhum. Kemudian banyak sekali wabah penyakit. Ketika Rasul utusan itu datang ke Antiokhia, memang terjadi kekeringan dan juga terjadi wabah penyakit yang sangat dahsyat, dan mereka menyalahkan pada utusan-utusan tersebut sebagai penyebabnya, sebagai pembawa kesialan. Dijawab oleh utusan tersebut, qalu ta'irukum ma'akum ain dzukirtum bal antum qawmun musyrikun. Bencana ini adalah bekas dari atau akibat dari ulah kalian. Kalau kalian sudah kami berikan peringatan, tapi kamu atau kalian semua sangat-sangat melampaui batas dengan menolak
dengan memberikan malah penanggapan yang negatif kepada utusan, bahkan kepada penduduk asli dari desa tersebut berupa Habibun Najjar. Karena ketika berita itu sampai ke telinga Habibun Najjar, wajah min aqsal madinati rajulun ini Habibun Najjar, karena yang pertama kali menerima dakwah utusan itu seperti yang diceritakan kemarin, Habibun Najjar. Ketika Rasul utusan dari desa itu datang bertemu dengan Syekh Habibun Najjar, kemudian menyembuhkan putranya, beliau langsung menerima ajaran yang dibawa oleh para utusan Nabi Isa itu. Tapi ketika mendengar penduduknya yang lain itu menolak, bahkan sampai mau menyiksa, Habibun Najjar mencegah, memperingati mereka. Qalu ya qaumi ittabi'ul mursalin, kaumku, masyarakatku, masyarakat Tokiyah, ikutilah utusan itu. Ikutilah man la yas'alukum ajrahum muhtadun. Ikutilah orang yang sukarela mengajak kepada kalian untuk menuju kepada hidayah. Itu perkataan dari Syekh Habibun Najjar kepada penduduknya. Mendengar penolakan yang dilakukan oleh penduduknya kepada para utusan Nabi Isa itu, Syekh Habibun Najjar langsung memberikan masukan kepada mereka agar menerima orang-orang tersebut, karena mereka itu secara sukarela tanpa adanya upah untuk mengajak kepada kebaikan. Tapi yang dilakukan oleh kaumnya, oleh masyarakat sekitar itu ketika Habibun Najjar membela para utusan itu malah menyerang. Gitu. Mereka berkata, apakah kamu sudah lupa kepada ajaran nenek moyang kita dan menggantinya dengan ajaran-ajaran mereka? Gitu. Ini dikatakan bahwa anta kunta mukhalifan di dinina, terus mutabi'an di dini haula rusul. Apa kamu sudah mengikuti agama mereka? Kemudian Habibun berkata, wa ma liyala abudul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Wa ma liya, dengan sebab apa aku tidak menyembah zat yang telah menjadikanku. Wa ma liyala abudul ladzi fatarani, itu maksudnya dari ayy sababin, dengan sebab apa la abudu tidak menyembah sapa ingsun khaliqi zat kang dadakan ingsun. Kenapa saya tidak mau menyembah zat yang menjadikan saya? Kata Habibun Najjar. Itu jawaban dari penduduk Antioquia yang dibela, yang disuruh oleh Habibun Najjar untuk mengikuti para utusan tersebut. Ini ya. Attakhidhu min dunihi alihatan ijrir rahman billahi bi'anni syafa'atuhum syai'an wa la yunqidun. Attakhidhu anatah ngalap sapa si ingsun. Attakhidhu anatah ngalap sapa ingsun min dunihi saking liyane alladzi. Attakhidhu anatah ngalap sapa ingsun min dunihi saking liyane alladzi. Ini masih perkataan Habibun Najjar kepada kaumnya. Ngalap alihatan ing pangeran, alihatan ing pira-pira pangeran. Istifham aiku istifham, istifham itu kalam pertanyaan, bimakna inkari kalau dengan bermakna inkar. Atah itu pertanyaan tapi intinya itu mengingkari. Saya tidak akan pernah menyembah selain Allah. Apakah kamu menyuruh saya untuk mengambil Tuhan selain Allah? Tapi dibalikkan kalau kita maknai berarti saya tidak akan menyembah, ingkar gitu. Aila attakhidu tegese orangnya bahasa ku ingsun min duni saking Allah alihatan ing pira-pira pangeran. Aila attakhidu attakhidu orang ngalap sapa ingsun min duni saking Allah alihatan ing pira-pira pangeran. Iyuridni rahman bidurilla tugni syafa'atum syai'an wa la yunqidun. Iyuridni la mengharapkan ingsun sapa ar-rahman, Allah kang persifatan ar-rahman, bidurin kelawan kepailan, kelawan kebahayaan, kelawan kemelaratan, la tugni ora nyugihaken anni saking ingsun apa syafa'atuhum pertolongane alihah syai'an kelawan sebiji-biji, syai'an kelawan sebiji-biji. Aila tadfa'u tegese ora nolak, tegese ora
bakal nolak atau bolak-balik anni saking ingsun la tanfa'u anni syafaatu teman. Lan ora bakal nolak anni saking ingsun apa syafaatuhum. Apa syafaatu pertolongan aliha syai'an ing biji-biji minasu'i saking ala wal makruh dan perkara kanjen makruh kanjen semiti. Di annahu karasul kelakon iku la syafaata ora ana pertolongan itu maujud lahum karwe aliha. Kalau Allah sudah menghendaki saya kejelekan, saya mendapat bencana, maka Tuhan-Tuhan kalian tidak akan bisa menolong saya. Tuhan-Tuhan ahlul itu punya berhala yang banyak sekali. Ini dikatakan aliha, beberapa Tuhan. Kalau Allah sudah menghendaki saya akan binasa, akan menjadi celaka, maka Tuhan-Tuhan kalian tidak akan bisa menolong saya. Kenapa? Karena la syafa'ata lahu. La syafa'ata lahu, tidak punya syafaat sama sekali, tidak punya pertolongan sama sekali. Wala yuqiduna lan ora nyelametake sapa aliha ing ingsun. Wala yuqiduni lan ora nyelametake sapa aliha ing ingsun. Aila yukhallisuni tegese ora bisa nyelametake sapa aliha ing ingsun. Aila yukhallisuni tegese ora bisa nyelametake sapa aliha ing ingsun min dzalikal makruhi saking mengkono-kono perkara kang den sangiti. Min dzalikal makruhi saking mengkono-kono perkara kang den sangiti. Falamma sami'a maka yang semangsa yang rungu sapa alqaum kaum kalama habibin pengucape pengendikane Habibun Najjar qalu pada mengucap sapa kaum ya habib wahai habib innaha ulai rusuli setune iki lapir utusan iku soduka nyegah sapa rasul ing sira iku soduka nyegah sapa rasul ing sira andini abaika saking agamane pira-pira bapak sira farji mangka balena sapa sira andini rusuli saking farji andini rusuli bener farji mangka bali sapa sira andini rusuli saking agama pira-pira utusan wa ila lamma tawa irji kudu andini abaika itu ya maka baliklah sapa sira kembali kamu akan wallahu a'lam bishawab farji andini abaika farji andinihim seperti itu farji maka baliklah sapa sira andini abaika ing agamane saking agamane bapane sira wa ila lamma tawa irji tak tuluka maka bakal mateni sapa ingsun ing sira bi asadil adabi kelawan lebih banget siksa. Artinya ketika tahu jawaban dari Habibun Najjar maka penduduk Antiokhia malah mengancam Habibun Najjar, wahai Habib, utusan ini adalah orang-orang yang telah memalingkan kamu dari agama bapak-bapak kamu. Maka kembalilah kamu kepada agama bapak kamu, itu maksudnya. Berarti walau alam bisawab ini bukan farji andini rusuli, tapi kalau nggak salah farji andini abaika atau farji andinihi. Kalau emak dipakai domir kepada abaik. Maka kembalilah kamu kepada agama bapak-bapak kamu. Kalau tidak, saya akan menyiksa, membunuh kamu dengan siksaan yang sangat pedih. Ancaman dari penduduk Antiokhia kepada Habibun Najjar. Walau bisawab ini diganti dengan abaika. Qala menika sapa Habibun Najjar jawaban hal ini jawaban lahum maring kaum. Inni idzal la fi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un qila dukhulil jannah. Inni satuna ingsun iku idzan. Inni satuna ingsun idzan ing dalem semangsane ittikhadhi aliha inni satuna ingsun idzan ing dalem nalikane ittikhadhi aliha iku la fi dhalalin ing dalem kasasaran mubinun kan pertela ini satuna ingsun idzan ing dalem nalikane ijadu aliha ittihadu aliha iku la fi dhalalin ing dalem kasasaran mubinun kan pertela
ai in raja'tu tegese lamun balik sapa ingsun ila dinikum maring agama sira ba'dal islami ini bisa uji Islam lakot kuntu yakin teman-teman ana sapa ingsun iku fil dolalin dalam sasar mubinun kang pertela li anna dinakum satune karena setuna agama sira kabeh iku batilun kang batal wa ba'da dzalika lan dalam sawise mengkon qala Habibun Najjar tawajjaha madab sapa Habibun Najjar ila rusuli maring pira-pira utusan faqala man kemuling ngendika sapa Habibun Najjar inni satuna ingsun iku amantu iman sapa ingsun mirabbikum kelawan pangeran sira kabeh fasmauni mangka ngrungwa sapa sira kabeh ingsun fasmauni mangka ngrungwa sapa sira ingsun kila den ucapaken apa udkhul al jannata udkhul man jika sapa sira al jannata ing swarga udkhul man jika sapa sira al jannata ing swarga falamma qala mangka ing semang sanang ndika sapa Habibun Habib inni amantu satune ingsun iku amantu iman sapa ingsun birabbikum kalawan Tuhan kalawan pangeran sira kabeh fasmauni mangka nurung sapa sira kabeh ingsun akhuduhu mangka nyekel sapa kaum ing Habibun Najjar wasyaddu lan naleni sapa kaum ing wasaddu lan naleni sapa kaum ala unkihi ingatase ala unki ingatase gurune Habib apa silsilatun rantai artinya diikat dengan rantai fasollabu mangka menteng atau nyalib disalib fasollabu mangka nyuli menteng atau salib sop nyalib sapa kaum ing Habib ala babil madinati ing atas pintune kota wa qala nikah sapa asadiu wala wa qala nikah apa asudi Syekh Asyudi wa kana ana sapa kaum iku yarmunahu balangi sapa kaum ing Habib iku yarmunahu balangi sapa kaum ing Habib bil hajarati kelawan batu wa huwa utawi Habib iku yaqulu ngendika sapa Habib Allahumma du Allah ihdi muga-muga nuduhaken sapa Tuhan qaumi ing kaum ingsun li anna adata auliya Allah taala karena setuhune adate atau kebiasaannya pira-pira kekasihnya Allah taala iku annahum setuhune auliya iku yaduna ngajak atau doa sapa auliya illah linnasi mali manusia bil khairi kelawan kebagusan la yaghduna la yaghdubuna orang pada bendu sapa auliya alaihim ing atase nas. Ciri-ciri wali itu ketika disakiti dia mendoakan kebaikan untuk yang menyakitinya, tidak menyumpahi. Itu wali. Li anna sahibal ghadabi karena setune wong kang anduweni sifat ghadab, sifat pemarah wal adawati lan permusuhan iku layakunu ora ana sapa sahib iku sahibu insafin wong kang anduweni sifat adil iku sahiba insafin wong kang anduweni sifat adil fakaifa maka hal kaya apa yakun ana sapa sahib iku waliyallahi wali Allah taala. Tidak mungkin orang yang mempunyai rasa sifat benci dan sifat kemarahan itu seorang wali. Kenapa? Karena orang yang mempunyai sifat penuh kebencian dan penuh kemarahan itu bukan orang yang mempunyai keadilan. Ciri adil adalah dia tidak pernah marah dan tidak pernah ada rasa permusuhan dalam hatinya. Termasuk daripada ciri orang yang memiliki sifat adil. Ketika seseorang itu dianiaya, contoh seperti Habib ini tidak langsung mendoakan jelek untuk mereka, tapi malah mendoakan kebaikan. Itu sama seperti sifat Nabi Muhammad ketika dianiaya berapa kali baik oleh Abu Jahal ataupun orang-orang Quraisy tetap mendoakan. Padahal malaikat Jibril pernah menawarkan untuk membalikkan gunung kepada mereka. Dua sekali digadapi orang gunung, tapi jangan, mereka tidak tahu. Mereka belum tahu bahwa saya adalah utusan Allah.
Jadi tidak langsung mensuruh ya sok gak ada baiknya hancur kabeh atas Mekah. Ketika Muhammad dipukul di apa itu sebenarnya mereka Jibril tidak terima. Kenapa? Karena sama seperti Allah sudah menganggap Nabi Muhammad sebagai kekasihnya. Sehingga ketika beliau meninggal pun meneteskan air mata tidak bisa melihat, tidak bisa menyaksikan wajah Nabi Muhammad yang mengalami kesakitan ketika sedang dicabut nyawanya. Sama walaupun Nabi ketika dicabut nyawa oleh malaikat Israel ada rasa sakit. Dan malaikat semua menyaksikan itu sangat merasa kasihan kepada Muhammad, saking cintanya mereka kepada Muhammad. Kenapa? Karena itulah sifat-sifat para nabi dan diturunkan pada sifat para wali yang seperti itu. Ini di sini ada. Pakai maka kana yakuna subiku ya wali Allah. Amma samitum ya cerita Muhammad. Amma samitum anatah orang yang rungu sapa sira kabeh. Anak Quraisy sangi sunne kaum Quraisy iku kasalu pada mecah sapa kaum Quraisy sinan nabi ing gigine kanjeng nabi untuk bahasa Jawa sama sinan nabi ing gigine kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil hajar kawan batu wa huwa lan utawi nabi iku yad'u dongaaken sapa nabi lahum maring Quraisy wa yaqulu lan ngucap lan ngendika sapa nabi Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma do Allah ihdi muga-muga nuduhaken sapa Tuhan kaum ing kaum ingsun fa innahum kana suhune kaum iku la ya'lamuna ora pada ngerti sapa kaum ing ceritakan bahwa Nabi Muhammad pernah dipukul pakai batu sampai giginya rontok tapi tidak membalas bahkan mendoakan mudah-mudahan kaumku itu diberikan hidayah Allah dan karena mereka tidak mengetahui bahwa dia adalah nabi. Wa qala ngendika sapa Al Hasan ja'aluhu dari akal sapa kaum ing Habibun Najjar arban ing tunggal kamu dipotong-potong kaum suku penduduk atau kiata karena membela para utusan itu Habibun Najjar dipotong-potong arban ing tunggalan arbaban ing tunggalan kamu fajalu mengkudabi akan sapa kaum ing Habibun Najjar fi sawqil Madinati dalam pasar kota Antioquia di sebar-sebar di kota Antioquia. Ini termasuk kebiadaban penduduk desa Antioquia. Wa qabruhu lan utawi kuburane Syekh Habibun Najjar iku bi Antioquiati ana ing desa Antioquia. Wa dakhalahu lan ngajim-manjingaken ing Syekh sapa Allah Gusti Allah al jannata ing swarga hatta yarzuqa sehingga maring rezeki sapa ing Habibun Najjar fiya ilal jannah. Udkhul al jannata wa qila inni amantu bikum fasma'un qila dukhulil jannah. Ini yang berkata itu adalah para malaikat yang menyuruh perintah Allah untuk memasukkan Habibun Najjar ke surga. Falamma wakila diucapkan falamma azabau mangka ini semangsa nyiksa ing Habibun Najjar sapa kaumuhu kaum Habibun Najjar wa salan ana sapa Habibun Najjar iku muhtadirun wong kang sekarat mati iku muhtadirun wong kang sekarat mati kasyafa maka buka sapa Allah Gusti Allah taala an basorihi saking peripate Habibun Najjar al-ghita'a ing tutup waro'ala ningali sapa Habibun Najjar al-jannata ing swarga wakila lan den ucapaken ya sahiban nafsil mutmainnah he eling-eling wong kang anduweni ati mutmainnah kang anteng udkhul manjinga sapa sira al-jannata ing swarga wa kullan ana sapa sira iku aminan wong kang selamat min adzabillahi taala saking adab Allah taala fa inda zalika mangka idun semangsane mengkonon ro'a al-jannata qala menika sapa Habibun Najjar lamma intaha ing dalem semangsane tutup apa basaruhu peripate Habib ila jannati maring swarga qala menika sapa Najjar qala ya taqawmi ya'lamun bima ghafara rabbi wa ja'alni minal mukramin qala menika sapa Habib ya leta du menawa ya leta qaumi du menawa kaum ingsun ya leta qaumi du menawa kaum ingsun iku ya'lamuna pada ngerti sapa kaum bima kelawan perkara ghafara kang ngampura
li maring ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Wa ja'alani lan dadiaken sapa Rabbi ing ingsun minal mukramina saking pira-pira wong kang mulya kabeh. Tamangi ngarep-ngarep sapa Habib bi ayya lama kelawan yang tabarru sapa kaum Habib bi ayya lama kelawan yang tabarru sapa kaum Habib bi ayyi sababin kelawan dini sebab goparo ngampura sapa Allah Gusti Allah taala lahu maring Habib wa akramalan mulyaaken sapa Allah ing Habib liar gobu supaya demen sapa kaum fi dinil Islam ing dalam agama Islam. Falamma qutila mangkain samangsana den pateni sapa Habibun Najjar ghadaba mangka sengit sapa Allah Gusti Allah ghadaba mangka murka sengit sapa Allah Gusti Allah alim tersebut wa ajjalan gege sapa Allah cepat-cepat lahum maring kaum an niqmata ing siksa. Nikmah dengan nikmah beda sok macana sok nikmah itu nikmat keenakan kalau nikmah menjadi siksa. Wa amal perintah sapa Allah Gusti Allah Jibril la malaikat Jibril ayah nikahum ingin tangrusak sapa Jibril ing kaum fajaa mangka teka sapa Jibril alaihi salam bi amrillahi kawal perintah Allah bi amrillahi kawal perintah Allah ila babil madinati maring pintu surga. Wa akhadha ngalap sapa Jibril misra'ihi ing gawang lorone babun gapura tempat datang masra'ihi ing gawang lorone babun wa harrakalan ngubah-ngubahaken al sapa Jibril al Madinah ta ing desa wa sohalan bengok sapa Jibril sayhatan kelawan bengokan azimatan kang agung wa matu mangka pada mati sapa kaum jami'an ala sakabehane. Jadi ketika Habib Najjar disiksa itu Allah membukakan matanya, membukakan penglihatannya sehingga bisa melihat surga. Dan diucapkan malaikat ada yang berkata, ya sahiban nafsil mutmainnah udkhulul jannah. Masuklah kau ke surga wa kun aminan min adzabillah dan kamu akan selamat dari siksa Allah. Tapi Habib Najjar itu mengharap ya laita qaumi ya'lamu bima ghafara rabbi wa jalla mukramin. Aduh, mudah-mudahan kaum itu bisa tahu bahwa apa-apa yang telah aku lakukan ini membuat aku diampuni Allah dan menjadikan aku sebagai orang-orang yang mulia. Tapi karena mereka menyiksa Habib Najjar, Allah murka kepada kaum tersebut sehingga memerintahkan malaikat Jibril untuk datang ke desa tersebut dan menghancurkan mereka semua. Gapura selamat datang diangkat diobrak-abrik, kemudian malaikat Jibril itu berteriak dengan teriakan sangat keras sekali sehingga membuat penduduk desa Antioquia menjadi mati semua. Itulah balasan yang didapatkan bagi orang-orang yang tidak menerima azab Allah. Alhamdulillah untuk kita umat Nabi Muhammad, ketika ada manusia yang tidak mengindahkan perintah Allah, menolak ajaran Allah, buktinya sekarang banyak yang Islam ganti sholat, siksanya masih tidak dicepat-cepat. Umat terdahulu, umat-umat Nabi Muhammad itu ketika mereka berbuat kerusakan, berbuat maksiat, langsung kontan dibayar azabnya. Ada yang dibalikan sampai ke bawah tanah, korun ketika dia tidak mau berzakat, tidak mau memang perintah Nabi korun besar, sampai diambil sikut, sampai diterbenamkan ke dalam tanah bersama dengan hartanya. Kemudian adalah malaikat Nabi umatnya Nabi Soleh yang melakukan tindakan asusila langsung dibalikkan, langsung diberikan azab seketika itu. Juga sama umat Nabi Isa pun ketika itu ada yang dijadikan sebagai tentara atau dibalikan menjadi monyet. Itu cerita-cerita tentang azab bagi orang-orang yang tidak mempercayakan utusan Allah. Dan contohnya ini juga sama. Habibun Najjar bukan nabi, cuma waliullah. Cuma ketika mereka menyiksa Habibun Najjar sebagai waliullah, Allah ghadab dan langsung memerintahkan malaikat Jibril untuk menghancurkan desa tersebut. Alhamdulillah kita masih bisa ditangguhkan. Tapi mungkin siksaan paling berat. Ayo batu bunuh dicicilnya tiket di dunia mula disiksa nanti. Karena siksaan itu katanya bisa menghilangkan dosa. Kita nanti dari siksa kayak dikumpulkan di akhirat misalnya.
Di satu sisi orang yang nikmat alhamdulillah dari bisa kontan, sehingga masih ada waktu untuk bertobat. Kenapa? Karena ketika tidak disiksa di dunia, orang asal tinggal bertobat, diterima tobatnya, mati dan billahi Allah, siksaan itu akan gugur, terjadi di sana. Gitu. Walau seperti itu keuntungan kita sebagai umat Muhammad. Beda dengan umat dahulu. Pokoknya kalau sudah salah silakan kalian bunuh diri. Pernah kembalikan seperti itu. Untuk berbuat dosa kalian bunuh diri. Lumayan. Kita mau cara-cara doa cukup, cara-cara untuk bisa bertobat cukup. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ketika beristighfar kita sudah dikatakan tobat. Dan Allah itu Ghafurur Rahim, zat yang sangat menerima tobat orang lain, tobat hambanya, dan juga sangat maha penyayang. Kita harus percaya itu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.